Ini rumahnya guys, saiki yo wis ngene iki keadaane sepi rene wong mampring sitok ini ora enek blas. Kono yo kosong, kene yo kosong lek awane wong. Cece. Ya Allah. Delok, Ce. Iki lho dipacaki dadi sinden bonekae Cece jarene iki anake. Les kebes kok gendhuwur kaya ngono Nyapa mbok singgane? Anake nek awakmu disinggane. Iya, sampean nonton live kuma berarti sene omah to? Heeh. Berangkatnya kula mang kereta jam 10.20. Teko kene jam piro sampean? 11.20 nyampe kene sampean telepon sing ndi mang. Sampean njepon apa coba mang? Tas nyampe. Ya Allah. Ora, sing nyuwun kebab ta. Wong ngene iki adek loro ngene iki sowi yo. Ojo Mas, Jam 4-an. kenterno. Lucu aja. Kayak alay jeneng iki nang pendol. Tapi ngene iki dingenterno apa ngerti? Masa dosa? Ayo nang saman kono lho. Ah dosa ra ketok. Ayo nang saman. Nang saman. Arepe madakne rupa dhewe iki ya mene ning kono. Madakne rupa hantu-hantu. Gendang to men kok selak maghrib lho Pak Pailan turu nggo. Dicelukan-celukan. Orang dhewe lek ra ero aku ra mungkin gelem. Nyapa nesu? Mbok kapakne di. Mbok pacok-pacokne arep Pak Kadi paling. Bluayu kok bar nyawang Dani terus bluayu kok. Nyapa Dan? Aku pingin dapat. Apa? Lambene menco mek sapa sing ngelokne ngono? Ora mbok. Tahu tinggal nih. Mbak ayo menit itu dawet aja. Menit itu bas dawet. Paling enggak ngerti lek enek aku paling Pingin ya. sama tuh bas dawet di ini. Ya Allah kok Yunus ndelok jen kebo aja ki yo. Terus dasar iki klambine iki bolong. Bolong. Tak delok lagi delok bolong. Enggak tapi kok wis ndelok lho sampeane jan. Aku nek malam kate butuh delok. Dek wis teko Malang. Nek malam kate butuh. Oh alah. Sampean ya Allah klambine lah kok bolong kartuse ya. Kene mek dijarane mek selama maghrib kok. Enggak ceceme nyapa nesu. Enggak tahu-tahu nih nesu ae. Engko jak mahku Mbak anak melanang. Iki sing artis no Indosiar aja Padera Irwan. Iya, Irwan Syah. Tidak bisa kembali seperti semula. Endang, kirana pulang kok Mbak, dadah. Ya. Iya, aku tak tunggu. Dah. Hah? Beh, apa sekolah ya? Senin nek balik Somben lho. Ya Allah, dan kene kono gumen aku wong ado-ado malah anu ya, lek numpak apa-apa neset-neset ning budal ya. Nah, dhewe ndak berpikir panjang arepe. Rono. Nyapa ya Cece Wimo nesu? Enak sing godho balik. Dijarak Dani nesu. Mampir dulu ta ya ngindangi lampune. Mbak mobil ora? Mbak, Mlaku? Enggak iso numpak mobil. Astagfirullah ya wes pulang lek no. Pulang guys. Wis maghrib guys, suasana seperti ini indah sekali. Yo. Enggak iso mlebu. Alah. Ya makane to ditukokne cetit-cetit ngono wi lho. Sembah. Mbok cekel dhisik urung dibuka ya Pak. Halah enggak kapan. Yo.
Iso apa lagi jajali iso apa lagi yo iso apa kalau bersama nih guys aku harap pengen dangi Cece sisek guys sampai Pak Kadi kalau emang dinyatakan ampune bener-bener mati arepe tak omongi Pak Wit tak kon benak nih. Aku tidak mampir di rumahnya Pak Peran karena tadi kan sudah mampir tuh guys sama ngantar kursinya. Aku sekarang mau mampir di rumahnya Cece sama Pak Kadi. Ibu kira rumahnya ya kosongan ya. Soalnya nunggu Pak Lan lek siang. Dajal tak endangane Cece Saimah. Tara, ini rumahnya guys. Saiki yo wis ngene iki keadaane sepi renek wong mampring sitok ini renek blas. Kono yo kosong kene yo kosong lek renek wong. Ya jali. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teng dedet tenan nih. Cece. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Renia ya. Ya Allah guys. Iki aku perlu bantuan nih. Astagfirullah teles kebes ini Pak Kadi. Ya Allah gendangnya ambrol. Aduh, iki perlu bantuan nih aku. Yo, terus turu ngendi iki pirang-pirang dino? Yo. Kayak peteng dedet iki. Apa? Iki lho, delok ya. Iki teles bus iki terocok. Oh, jebal dhuwur. Banyu kaya ngene. Kuwi lan dhuwur. Lah iya, kaya ngono iki kayak kudu dibenakne iki. Piye iki lek golek uang? Pak Kadi ra bobok nang. Ya jelas ra turu nang kene, ketoke turune nang kene. Bah, atos sih. Yo. Nganu ya? Dijunjung sik sementara. Mau ngajari ngejak bapak mau tak? Nah iya tapi bapak repot tok dijunjung sik sementara dikekne kene. Yo. Mega celuken kon ngwangin junjung. Teleponan. Saya tak telepon Mega. Iki ketoke gendeng 5 ya mekan ya. Yo, 1, 2, 3. Kono barang. Sing enak gendeng ini Mbok Pin ya, ngene Mbok Pin sik akeh. Gendeng kandange Makros to? Wah, enak noh ya an. Cece nanti toh, Cece mau iki balik tapi kok nggak ada di rumah. Wah. Ada pisang ya, ada pisang. Hai. Aku mencuri pisang kamu, Pak Kadi. Untuk gedang guys, yuk. Tapi entah ya, ini berenggolo ngono kae lho. Iki rapati mateng toh. Enggak enak iki. Potong dedet iki lek bengi, Mbah. Dedet. Dek junjung Pak Lan nek cah-cah Edi ambek Dani. Mbah Cece mau parani balik tapi kok ora enak ya. Cece.
Bisa tenan ngangkat. Gombalan kontinti, guys. Ya Allah. Terus bes. Pak aja sandeng nih Cece loh. Nendi? Sirahe neng lor. Ya untuk rene wis aman iki. Map dipepet ning kene. Lah engko Cece lek liwat. Iki kene, lek kene malah kangelan. Ngono. Ya wis, dibenakne nang rodok rene. Aman ya? Hai. Udan. Trocoh. Trocoh. Lah iya peteng dedet ya, Ce. Sesuk ben dibenakne nganu, Ce. Sapa wijine Pak Wit? Kapan iki lampune mati? Lampune mati ket kapan? Sik. Walah, kenek no ngapusi omongnya lampune mati. Njen anu boleh tembung karo kabel nyentar. Ngono. Wah sing ngempet. C, gombalane aja ngene iki wayahe. Mati kok. Karsine diresiki wayahe, C. Korsine diresiki dilapi eman-eman. Turu di. Oh, bengi turune ning kene. Oh, turune nek kene to bengi. Oh, kan terus to. Turune ning kene nek bengi. Ben di PP karo dijunjung kan Bapak. Lah wis mlayat ya, Mas. Lah iya, Pak. Eman-eman Ki. Lah sesuk dijunjung di PP karo Bapak. Sing kono tules bis lho, Kak. Sampeyan delok sing kulon. Kok kuwi tekel ngarepmu. Beh. Bekas nek Ya Allah Pak Kadi, bekas rokok jan. Jadi tak omongi lho. Cece omong ngono. Ben kene. C. Seneni nawang. Reni ya. Kuat bojoku mau. Bojoku. Pak Kadi senenono lek rokok aja oleh nek kasur bolong-bolong ki lho. Iya. Nah ya. Bapak dia tahu. Engko iso kobong omahe, kena utis. Rokok turune angger turun rokok. Wah, angger turu ngrokok. Angger turun rokok. Engko senenono ya. Lah iya murah lho jarane. Ngene lah turu. Rokok karo turu. Mosok. Ngono ngene lho. Rokok karo turu. Aja oleh kobong kok omahe katut kobong. Gedeng. Lah iya engko omahe katut kobong. Gedeng jarane. Teles bes kok iki janan. Yo. Hah? Ngene gini. Aku mau ngendangi, nginceng omahe. Lah kok nganu mlebu peteng gitu kok lampune rong kenek bae wis kenek. Lah iya troco koyo kono ka lho. 1 2 3 kono 4. Sing biasane yang benane Pak Elan ya, Pak Elan loro. Marai plastik. Jane wae plastike ke rasa dilaki ya, Ce. Dadi lek kena banyu barange ra eman-eman. Cece malih resik-resik. Kok kuat. Iya, bojoku hebat to ya. Sing enek plastike ora teles kok ya. Sing enek plastike ora teles. Nah. Ada pepe ya. Sesuk ae di PP, ha? Kuat. Pepe Sesuk. kuat ora. Angel lho cabet iki. Kuat. Aja oleh ngrokok lek turu ya. Nganu.
ceblok. Iya, engko kobong metu genine. Ceblok. Lek kobong metu genine. Terus mumbul genine. Iya. Iya toh? Bahaya. Jane ki aman lho, Ce, pancen ya kena angin barat bantrok, Ce. Ce. Gombalane membres. Gombalane membres. Marahin lah dong. Ce. Pan. Ce. Wes resik iki, Ce. Ngerti resik-resik Ce iki ya. Kamare loro wesi ya an. Kok didayina ya ta. Resik kamare Cece iki guys iki. Resik pol pacane. Bonekae dibibiri sik tak delok ya. Bonekae di lipstiki lho deloken. Lah nek lipstike barang bonekae Cece guys. Di lipstiki iki bantale gulinge jajan baju iki pacakane sak embrah-embrah iki. Bonekahmu mbok weki lipstik ya? Apa? Bonekahmu mbok bibiri? Enggak. Lah wis sapa sing bibiri? Nganu gantian Sapa sing bibiri? anakku. Anakmu? Wah, bonekae anake sampean. Terus mbok bibiri? Mbok pedhai? Mbok pacai? Mbok ambungi? Ayu ya. Wedok apa lanang to? Wedok. Wedok. Kaya nerokne wong iki tangki dinden. Oh, nerokne sinden. Wah, wayu anakmu, Ce. Fotone katok wayang ireng. Wah, fotone wayange ireng. Ayu, jipukan ndang, bonekae jipukan, Cep. Jipukan bonekae. Iki lho, guys, bonekae Cece. Delok, Ce. Iki lho dipacaki dadi sinden bonekae Cece jarene iki anake. Iki anakmu? Anake sampean? Heeh. Digendong. Hihi. Apik to dipacaki di lipstiki. Guys, kamu kalau ada boneka boleh lo dikirim ben duwemen sing gudi ngono kan lo bonekae. Delok, Ce. Iki lho bonekae Cece iki jenenge sapa? Iki jenenge sapa? Iki dijenengne nganu. Dijenengne Ganong. Ya. Iki cempluk Ganong. Sapa jenenge? Ganong. Apa? Ganong. Iki jenenge cempluk Cempluk Ganong kok ya duwe. Iki sapa sing numbasne, Ce? Ce. Sing numbasne sapa? Sing numbasne sapa? Sing nukokne sapa? Wah, aku tak lali oduk. Via iki sing ngeweki. Apa nganu baru Ora, Via oleh kiriman sampean diweki sitok kayake kae. ngono adek. Rene aku ngono. Iki jenenge sapa? Engko kan. Ganong, cempluk Ganong. Piye? Engko Heeh, cempluk Ganong. Ayu lipstike apik lho Cek iki. Iki sapa sing ngeweki lipstik? Sapa sing ngeweki lipstik sampean sing ngeweki lipstik sapa? Sing ngeweki iki lho. Sampean? biar lah Heeh, sing ngeweki bibir sapa? anu. Nek ya. Wo, sing ngeweki sampean. Oh, Ayu. Ayu. Nonoke ketok. Nah iki. Lah iya wedok nonoke ketok lho. Ditutup. Isin. Gitu dolanan ya, Ce. Dijivit. Rawal. Cece koncone iki anake sampean. Anake sampean. Heeh. Jenenge sapa? Anakan. Oh, nggih anak-anakan. Jenenge sapa? Ganong. Ganang.
ganang ala ganang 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 ganang. Apa? Bapaknya apa kan? Sopo? Mungkin kan Mbah. mumet bulan dari gagan. Oh, dolan ngeteri jajan. Kapan? Mas apa? Mas kosan gene. Mosok. Heeh. Ini lah. Ngarep gedhe. Ngono lho. Warepe bodo. Ngeteri jajan rene. Mangan yo kae to. Ya. Kok ngono. Wis adus apa rong sampean mau? Wis adus? Beratus jane teko. Wo baratus Dani teko, terus ngurusi bapake. Wo pas. Nyapa mau tak celuki ning kono gak gelem mandek. Iki nek Wo anggete do aku. Anggete sampean mau do aku. Lah ya, ngawur mesan. aku ke mau. Ke mau aku. Nek mandik ne ta. Aku ke mau. Lali ya. Tane ngene. Ngarep ke. Linggo to ngadeg. Ndorong koncone, omahe adoh. Yo wis ngarep mlaku mandek. Wow. Udu aku. Oh. Aku Wes disenjung Mas. Kuat. Tules kebes soke gendhuwur kaya ngono Nyapa mbok singgane? Anake nek awakmu disinggane.